desa pratani padha makarya ayogi ayo mbok yo mesem rangut pedae apa mbok yo guyu sesake bae apa mandrang bumi tetep kowe janji aja ewo aja tansah juwo lan aku uga tansih lahir janji Kinudang kudang kanca bisa lelaki rasa datang angayomi susila dadi terkotulan dadi baik-baik kudu kandang kudu baik-baik kudu kandang dua kali. Eka. Nderekaken dumateng keluarga ageng ing wewengkon Desa Grogol Sawu Ponorogo anggenipun ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat Mas Gareng. Dalam rangka yen kaprahe diarani bersih desa namun 3 tahun terakhir ini diarani ya kuwi selan ageng. Selan ageng nggih. Ning intisarine tetep sami kalian bersih desa ngaturke panuwun marang purbane Hyang Agung lan uga nyenyuwun marang purbane Kang Maha Kuwasa. Ngono ya, Truk? Nggih, ngoten niku. Lah, nuwun sewu.
Selan ageng utawi bersih desa utawi wonten ing mastani sedekah bumi merti dusun niku mujudaken adat utawi tradisi sing ditindakake dening wong Jawa wiwit jaman Noma kuno sing intisarine para warga masyarakat ngaturake syukur marang purbane ingkang nyipta jagat awit kemurahan kamulyan lan ugi kanikmatan ingkang dipun paringaken ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing mbedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Tradisi iki sing dadi jati diri utawa identitase wong Jawa. Kejaba saka kuwi wong bersih desa dadi ajanging sedekah kang ditindakake dening kabeh para warga panitia lan perangkat sedaya ya, Truk. Sedekah kuwi lak weweh ingkang ngamujud apa wae ingkang bisa dadi srana mareme wong liya lan senenge wong liya. Mula bersih desa ingkang ditindakake dening para warga ing Grogol mujudake amal ingkang sae, amal ingkang becik. Merga bersih desa sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh para-para ingkang kepareng rawuh supaya seneng lan marem penggalihe. Lah yen digandhengake karo tuntunan agama sejatine ya sambung ning ora secara langsung. Kok ngono? Nggih. Tujuane wong bersih desa kuwi yektine telu. Wose niku telu. Siji, syukuran angka loro sedekawan dene ingkang angka telu dadi ajanging silaturahim sing nyatane telu-telune mau diperintahake dening agama. Mula supaya tradisi iki ora tabrakan karo agama lan didhawuhi karo para kiai alim ulama piye carane njaga tradisi utawa adat utawa budaya iki aja nganti diseni karo bab-bab sing maksiat sing nyatane ya kuwi milar saka aturane negara lan uga mengkang saka pranataning agama ngoten niku. Iya. Nggih ngoten niku. Mila muga-muga namung Grogol wae kahanan sing becike kaya desa Grogol iki bisa dadi conto tumraping desa liya-liyane satemah para warga masyarakat padha cancut gumregut anggene nganakake syukuran kaya mengkene iki. Tanpa gaman kerukunan, tanpa gaman panunggal sama sinamadan daya dinayan lan uga gotong royong, Truk. Mokal adicara sing endahe kaya ngene, sing gedene kaya ngene, sing megah mewahe kaya ngene bisa mawujud. Mula ya cocok. Ya kuwi nyawiji dadi siji antarane perangkat lan uga warga masyarakat anggene bebarengan ya kuwi njaga lan uga ngrembakake desane supaya luwih raharja tentrem niring sambikala. Ya ngono kuwi. Trek. Dasaripun menika sowan jangkep jumbuh kalian dawuhipun para pepunden panitia ingkang dipun pandegani kalian Mas Agung lan ugi Pak Edi Suryono dipun pangestoni kalian Pak Kades Jalu Prasetyo. Kula sowan jangkep wiwit saking gamelan wayang kanca pengrawit Madangkara lan ubi anak-anak kula Widowati utawi Waranggana sedaya menika. Lan aja lali sesuk dibacutke ngruwat Murwakala sing kepareng asta ya kuwi Mbah Gita ya, Truk. Nggih, Mbah Gita ing saking Temon niku. Sing wis dadi langganan karo awake dhewe saben-saben ana pamundutan ruwatan mesti sing tak sambat sebuti sing tak suwuni pangestu ora ana liya kejaba mung Mbah Gita kuwi. Nadyanta wis sepuh parandene wah jan ling asta pedalangan sik wijang sik gamblang sik cetha. Elok temenanan. Nggih, kados mekaten. Dene Waranggana ingkang kepareng sowan menika wonten Jirolu 456. Nah, nggih. Wonten 6 wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragen. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen isi Surakarta jurusan pedalangan saking Jaten Karanganyar. Kasambet menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun. Lajeng Mbak Birgita Ayu sarjana seni ingkang tanggal 24 wulan menika 23 wulan menika ambawarsa umuripun 24 ngoten niku. Iya, wis bukan main-main lagi ya umur semono kuwi. Wis dudu nggone wong main-main, kudu sing serius, ditata tenan uripe, aja mung ngoyak marem, ngoyak seneng, ndak malah getun keduwung tembe mburine. Lah kuwi.
Mergane wong wedoke tanpa beda kaya wadah kae ya, Truk. Iya, kaya wadah. Sing ngiseni wadah kuwi wong lanang. Lah yen wadah iki resik, engko dadine bibit-bibit generasi ya bakal apik. Ning kok apa yen nganti wadah iki reget, wadahe kotor. Sing nggoni pirang-pirang. Ha ya, engko dadine ya ora becik. Ya, mergo nasib becik lan orane, maju lan orane, ngrembaka lan orane sing jenenge bangsa yektine ditentukan oleh rahim seorang ibu. Wah iya, ngono kuwi. Yes, moga-moga panjang umur, sehat walafiat, dadi waranggane kang lancar, sukses, rezekine ya kathah. Ya, ngono kuwi. Rezekine kathah, kancane kathah, sing baku pacare aja kathah-kathah. Nggih. Mbak Dirgita. Nggih. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban menika anak kula wadon. Iki bener ora anak kula wadon. Biasanya tak celuk anak kula wadon malah sosoke malah maneni malah niku. Ponakan kula utawi pulunan kula ngoten mawon nggih. Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, menika ingkang nembe kuliah wonten ing UNS Kitha Surakarta. Aslinipun saking Kota Marmer, Laladan Tulungagung. Nah, menika. Wah, jan terima kasih. Truk, dalem. Ana sing kepareng ngersakake tembang wiwit sore mau rung kewaca, merga ya wektune umpek-umpekan. Nggih. Diwaca, Truk? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ahmad Jambari. Nggih. Pak Petro kula nyuwun gending gatik glinding ingkang nyekar Bukesi ingkang gender kula piyambak. Nggih. Ki mbiyen nate ning anu ki lho tumpak pelem apa ngendi ki tau ki. Iya, ngono kuwi. Gending menika kula aturaken dumateng Bapak Lurah lan perangkat Grogol mriki. Sakdereng lan sak sampunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalam. Nggih. Pak Jambari tasik lenggah Pak Jambari. Wah, monggo Pak mriki Pak, gender-gender mriki Pak. Sing gender ben pipis langkung rumiyin Pak. Ayo nggih. Wah, sing dikersake ya suarane Bukesi. Ayo nggih. Ya engko dianu to kan gathik glindinge dawa kuwi iso dioper-operke. Ben marem Pak Jambari sing bukani sampean dhisik Bukesi. Nggih. Nggih mboten napa-napa. Jambari ya nggih. Rumangsaku piyayene tambah umur malah saya enom e. Ha iya wis ngono kuwi. Sing penting bagas waras sehat walafiat nggih Pak Jambari nggih. Mriku Pak. Rena-rena kok biasane ki enek sing nuwun sewu Piyayi Caca Netra mbiyen sok nusul ning saiki mbah aku ora ngerti. Sing agem kacamata ireng lek nyuling ngangge irung lho, Truk. Ya, saiki nang ndi aku wis kelangan lacak. Ha iya, ngono kuwi. Nggih. Oh, kaya ngono kuwi. Nggih. Ya Bukesi sampean sing dikersake luwih dhisik, gatik glinding dengan pengibot. Penggender menika Pak Jambari. Monggo, Bu. Sik mati. Dicek sik dadi sakrunge muni dionokne sik. Lek dicek-cek muni berarti ya ampuh lek ora muni ya kudu dijamoni. Ha ya. Lho mik Pak Dalang nyuwun sewu. Mik kok anggo dijamoni niku mik model napa to Pak Dalang? Lho, jero mik iki lek kondensor ngangge apa kuwi ngangge baterai. Lah baterene kudu dicek luwih dhisik. Ngaten. Ngono kuwi. Sapa ngerti njaluk ganti ngono kuwi. Lah tak kira lek mikmu. Ya ampun, aku nutup-nutupi lho rumahku malah dheke malah digasak-gasakne. Alah Bu ora. Ah iya to, nggih. Ya Bu, coba Bu. Kinepita kangku nira gladek glinding ngaling ngolang ngaling
layang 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 nang dhuwur panggung bapak ulu kuning seret tirang toraman sambung Mbak Lia Sundari. Nah, kaya apa iki? Maskote yen bab klasik-klasik ya Mbak Lia iki. Heeh. Diman-iman, ayo diwet-wet. Ayo, awake aja lemu-lemu Mbak Lia. Lek kelemon iki sok-soke penyakit ki ya do teka. Mergo lek lemu identik karo kolesterol, karo lemak, karo gaji ngono kuwi. Ayo kuwi lemu iki tandun swara kok lek kuwi lek. Mbak. manuk ampret prit prit pateng ceruwit prit salurutan dadi rangu pati pangan biuk padang biuk biuk padang biuk biuk padang biuk ambiuk aning pasawan nuju ipari rayan nuju ipari rayan pencaan neng padakan konangan bapak tani mingatingku tambah sangat nantoni parine asrut. Matur nuwun Mbak Lia. Lanjute Mbak Dian Munasiroh. Mumpung ramane iki tetep setia monitor Kuntadi Channel. Dengan ungkapan kalimat sugeng enjing Pak Dalang tasih monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon. Tuku borgol neng Kutha Pati, mugi-mugi warga Grogol tansah pinaringan berkah saking Gusti Allahumma. Amin ya rabbal alamin. matur nuwun Pak Marsono, karikane luar biasa. Tuku borgol dinane Jemuah. Terus Muga-muga kabeh wong Grogol dipun paringi berkah lan barokah. Tuku borgol karo cengkeh. terus Muga-muga wong Grogol kabeh rezekine akeh. Tuku borgol didokok sanding sumur. terus Muga-muga kabeh wong Grogol sehat dan panjang umur. Ayo bacana ya. Manuk bedet diet pateng cruwet wet reram betan prambet turut ngepang grapal sepirang-pirang ulu ijo abang ingkang nembe ambal warsa. Mbak Bir, kaya apa? Ketoke konsep ke depan sakwise umur 24 tahun ki arep ngopo ketoke? Tasih pengen meniti karir dan pendidikan, Pak. Enek apa ora target kira-kira umur piro arep menikah ngono? Kula umur pinten nggih, Pak?
Luna Maya niku 41 tahun nembe menikah lho, Pak. Lho. Lah senmu arep piro? 63. Nggih mboten, nggih 25 26 27 lah, Pak. Oh, 26 saiki Pak. Berarti 2 tahun kas menikah wisan. Insyaallah. Iya. Kira-kira kriteriane priya sing piye sing kok senengi? Yang sing sugih, Pak, siji, Pak. Hah? Sugih. Sugih dewasa tanggung jawab wis niku, Pak. Pokoknya nomor siji kula sugih, Pak. Iya. Dadi pamane umur piro ora masalah ya, Pir. Ndak masalah, Pak. Malah sing dewasa-dewasa niku malah kula luwih seneng, Pak. Iya. Duwe campur. Iya, apik. Iki jomponge duwe campur sari saiki wisan. Ora sugih kok, Pak. Minimal iki. Urung. Sapa ngerti lek awakmu kerja sama merangkak bareng, berjuang bareng akhirnya dadi lancar sapa ngerti. Mau, Pak, aku milih sing wis duwe Alphard kok, Pak. Oh, Alphard. Abot lek Alphard iki ora. Terias ku tak jalane Alphard kena apa ora ya, Truk? Wis ra apa-apa, muga-muga entuk jodoh sing cocok karo karepmu, sing bisa membawa tentrem lahir batin selamat dunya tekan akhirat. Amin. Ya, Bir. Manuk blaka ganmu ngledek delak minta kadak tutuk mepet anjing geran ning baleta amalire amalera ngulat pisan dan pangan Matur sembah nuwun dumateng Pak Jambari yang sampun kepareng nyengkuyung dumateng para kadang-kadang madangkara ngasta ricikan gender. Mboten saged nyaosi napa-napa Pak Jambari, mugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat walafiat, pinaringan ati ingkang ayem tentrem jenjem permanem. Ayo nggih. Iki Mas Gareng ana pamundhut saking dulur kula Pak Waris Sugiono. Wilujeng enjing Pak Dalang setia monitor nyuwun lelagon utawi request rengu ingkang nyekar Mbak Winong Nawangsih. Karo mengenang iki karya besare Simbah Wangsa Subagya saka Ndal Bulur Tulungagung, Truk. Iya. Gandeng ki ya bocah ki ya tau suwita ning kono, yes. Jenenge wong ki lek seda ki sangune jare siji amal, loro ilmu yang bermanfaat, angka 3 dungane anak. Bener. Lah ilmu yang sing wis ditularake dening Pak Wangsa Subagya wujude tetembangan kaya ngene iki muga-muga isih bermanfaat, dilantunkan, ditembangkan satemah iki engko dadi ganjaran sing bisa dikirim ana ing kasuwargang langgeng ditampa karo Bapak Wangsa Subagya. Wah iya, ngono kuwi. Coba dikumpliti nong. Jumenenga coba kaya apa. Iki mergo iki paket lah iki. Nggih. Telek sing ngaturake iki siswane Mbah Wangsa Subagya ya wis pas temenanan. Ya nang berdiri. Sinden-sinden iki seragame jer anyar wae. Ayo. Lha pancen saiki iki jenenge perhatian utama iki wong mirsani wayange ning sinden dhisik. Ayo. Lah sinden engko terus seragame buluk-buluk ngono kuwi. Sing isin sapa jajal? Ayo. Sedang good mood Pak soalnya. Napa? Good mood. Good mood iki apa? Good mood itu apa ya? Moodnya bagus. Moodnya bagus jadi semuanya happy, semuanya ceria jadi terus Bu Kesi mood beliin kita seragam. Gitu. Lah kok ngerti lek Bu Kesi senengane mood? Bukan yang itu loh. Tegese pikirannya positif apik ngono lho. Nggih, wis luar biasa nang anggere seragame anyar ndelalah dandanane ya apik ngono
Awakmu penampilannya ya luar biasa. Jan kaya golek kencana tenan awakmu nang lek ngono kuwi. Masya Allah, terima kasih Pak Yaya. Ning kok capo anggere bar nyinden medun teko nggen pondokan iki badar jatining wujud. Walah. Loh, kula iki tetep cantik lho Pak Mbok. Danten ngeten iki terus pembuatannya tetep cantik. Ayo sing ngarani elek ki sapa? Apa minger kiblate wuta mripate ngarani awakmu elek ora ngono. Kowe tetep mustika lek kaya awakmu. Bawane ki apa nduk Nduk? Sinem Pak. Grandel? Nggih. Wah inggih, grandel. Coba kaya apa? Monggo diaturake. Beda dengan kebiasaannya. Ora kaya wingi uni. Tidak seperti yang kemarin-kemarin. Apa kamu sudah tega? Agawe ruciting membuat hatiku tercabik-cabik. Oh, iya, rucit cabik-cabik. Iya iya. Terus tidak seperti dulu. Atiku digawe rangu. Hatiku dibuat sedih. Suwit manuk sikatan. Apa suwite? Terowongan udan Oh, paham aku. Paham aku. Dadi pas udan grimis, enek terowongan. Lah, Manuk sikatane mlebu. Kemeruh ora. Nang dadi rangu udan tangis keloyongan. menjadi tangis dan sedih yang akhirnya membuat tubuh ini linglung. Wes pokoke mirip-mirip ngono kuwi lah. Ayo. Ya nang, iki andalamu suwi ra metu ki nang. Ayo
diresapi, dijiwai, berkarakter. Oke. Yo.
Matur nuwun Cahayu luar biasa. Terus ya awake dhewe santai banget mergo iki dawuh saka panitia, Truk. Iya, Piyai kene butuhe seneng-seneng lan favorite pancen ngaturi Cak Percil CS win biyen mula. iya, Acara apa wae sak campur sarine guyon maton. iya. Mula ya dipilihke lakon sing ora usah dawa-dawa ning hiburane iso kecakup. Iya. Ora apa-apa sesuai karo situasi kondisi. Nyibarate awake dhewe bakul sego pecel sing ngersake pedes ya siap, sing ora pedes ya siap, ngangge tempe oke, peyek ya oke. Ngono kuwi. Mula Kang Mangkon. Lah lek sesuk bengi dawa lakone. Ya, ngono kuwi. Nyambut gawe tenan lek sesuk iki. Lah iki masamu guyon mau piye iki nyambut gawe temenanan kok ya. Nggih. Coba anu Mbak Trihastuti Retnawati, Mbak Dian Munasira, ayo karo Genduk Birgita. Karyane Piyai Kediri. Apa? Kitir Sumirir. Oh iya, diaturake. Karyanipun Pak Ki Gedhuk Siswantara sing suwi ora dikumandhangake. Heeh, coba kaya apa? Men diaturake bertiga. Nggih, coba. Tik, Yan karo Bir. Ayo, nggih. Oke, siap. Delala panggung ya, awake dhewe ya merangguli panggung model ngene iki lagi iki. Iya. Nggih, Pak. Dadi nggen apa kuwi nggen bintang tamu nggen sinden dijembari men kobet. Iya. Wis akeh jane ya. Anu apa awakmu sing pengalaman Bir model panggung ngene iki lak akeh jane ya. Nggih, leres. Tapi nek jenengan iku nembe niki, Pak. Lah iya, seriku tak gawe sing luwih amba neh ngono. Ah iya. Ben iso glundung ngono lho Bir ora nggih. Apik, iki jenenge kreativitas iki kaya ngono kuwi. Nganti umpek-umpekan tau lho wayangan iso sindene kaya genduren. Ayo. Nggih, Mergo adep-adepan kabeh. pangku-pangkunan. Pangku-pangkunan ayo. Dadine rasan-rasan. Heeh, ras. Alah. Watake wong wedok lho ki pancen rasan-rasan. Mesti. Yo Kitir Sumilir diaturake. Jajos. Yuk. Iya.
kasih, matur sembah nuwun. Gandeng mau dibuka nganggo religi apa? Siir tanpa waton ditutup nganggo agamis meneh. Ngelingi lamun ta Ponorogo ki kota 1000 pondok pesantren. Ya. Diaturake marang para kiai, alim ulama, ibu nyai, pengasuh pondok pesantren ngendi wae, wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Wah ya. Bapak Kiai Ihsan, Bapak Kiai Zainul, Ya, sugeng laras wong adati karo ngenteni tahajud karo ngenteni subuh ni ya mirsani awake dhewe. ya. Ugi diaturake marang para pepunden, dosen-dosen isi Surakarta bae akeh sing monitor karo awake dhewe, Tru. Nganti apal iki. Ayo. Pak Waluyo dan kawan-kawan sembah nuwun. Nggih. Kunci surga. Kunci surga ya. Miftahul Jannah. Monggo dipun aturaken mugi-mugi sedaya para warga masyarakat ngrogol antuk barokah. Amin. Yuk. Para manungsa becik padha elinga urip ning donya uripe mung para mula padha sukema ring Gusti Kang Maha Kuwasa anut piwulang suci sarata agama Semu bang haruna